wabarakatuh. Dumateng pengasahipun para sesepuh pini sepuh ingkang dahat kinurmatan Bapak Lurah Kelurahan Jatisari ingkang kula hormati, soho Bapak Ibu para tamu ingkang tansah bagya mulya. Purwaganing atur sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjukaken raos puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, kasarasan saha kabagasuwaran dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah saged kempal wonten ing lapangan Desa Jatisari menika kanthi wilujeng nir ing sambikala. Shalawat ugi salam kula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun ing yaumul akhir samenika mangke. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula minangka Ketua Panitia Adicara Kirab Budaya Mengeti Merti Desa Jatisari ingkang kaping 71 ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh kairing atur panuwun awit panjenengan sedaya sampun kersa ngalodhangaken wekdal ngentenaken sarira rawuh wonten ing papan menika. Kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng kanca-kanca panitia ingkang sampun paring pambiyantu awujud menapa kemawon wonten ing adicara menika. Satemah adicara menika saged kalaksanan lan mugi pikantuk lancar dumugi pungkasan sakmangke. Bapak Ibu ingkang kula hormati, adicara kirab budaya mengeti Merti Desa Jatisari ingkang kaping 71 menika dipun rawuhi déning kirang langkung sedasa tiyang saking saben RT. Cacahipun RT wonten Desa Jatisari menika wonten 23 RT. Satemah sedayanipun kirang langkung wonten 230 tiyang ingkang nderek adicara menika. Ancasipun dipun wontenaken adicara menika ingkang sepisan inggih menika kanggé nguri-nguri kabudayan Jawi. Budaya menika minangka warisanipun leluhur kita. Satemah kita kedah nglestantunaken supados boten luntur. Ancas ingkang kaping kalih inggih menika kanggé ngrumaketaken pasedherekanipun para warga Desa Jatisari. Mugi-mugi kanthi wontenanipun adicara menika para warga saged dados guyub rukun lan saged gotong royong saengga Desa Jatisari menika saged nambah majeng malih. Kula kinten cekap kados mekaten ingkang saged kula aturaken. Menawi wonten kalepatan anggenipun kula matur, kula nyuwun agunging sesamudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.